sakit modal untung. Itu kan milik Pak. Awas awas. Lari. Boleh. Mau nggak komplain. Wan. Mam deh. Baik-baik. Ini lagi deh. Cuma mundur ngono to. Lihat. Gue jajannya paling bawah ti lho. Van. Astagfirullahaladzim. Ngono kuwi. Jangan ngono to, Le. Ini kok iki pecah bar. Nggih kepala om iki lara. Kita iki ndan. Sopo? Loh. Kok wis sekolah? Mending nanti sekolah lagi, bisa sekolah lagi. Mahal nek nggo kaki. Mahal aja lah nggo kabeh ra 100. Kok diwarai tak nangis temen. Mbak, nyeceng. Terus yo. Yo jijik kok.